budaya seni reog saking Ponorogo ingkang kondang sanusantara sugeng rawuh para pamirsa monggo mirsani seni reog setia kawan Bapak Jaid iku jeragane kali Bebe iku pagonane sorak-sorak mama yo rawuh para pamirsa monggo mirsani seni lan budaya seni reog saking Ponorogo ingkang kondang sanusantara sugeng rawuh para pamirsa monggo mirsani seni reog setia kawan Bapak Jaid iku jeragane kali Bebe iku pagonane nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa seni reog saking Ponorogo dumateng ingkang minulya para bapak-bapak ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Drandangan Kunir Kidul Kunir umumipun sugeng siang sugeng pepanggihan malih kalian kesenian tradisi Jawa Wetan
Gebiar reok setia kawan saking dusun Kali Pepe Bapak Jai siang menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan Barata Audio Sound System saking dusun Jatigono kagunganipun Mas Dian kolaborasi sesarengan Ardis Production Multimedia video syuting Mas Eko Uki saking Dawan Lor Sukodono siang menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tangge Bapak Yusuf Ridho Ibu Yusuf Ridho sakeluarga kangge margya utawi menghibur kehadiran para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh pambukane pagelaran panjenengan kula aturi mirsani gebiare reok setia kawan kembar telu nggih sugeng siang para rawuh sugeng hampir sani sumangga dumateng Bapak Yusuf Ridho terutama sing selametan putranipun Bapak Yusuf Ridho kula aturi numpak reok setia kawan alon-alon sesarengan ponak-ponakane sing dipacaki kemanten monggo terus ditumpakno kabeh ojo sampai wonten sing ketinggalan kalian disukani gending mama bukane gending disukani gending kemanten anyar dados sumangga dumateng Bapak Yusuf Ridho putra waya panjenengan kula aturi numpak reok setia kawan alon-alon awas ditarik mama Bapak Yusuf logo kuwate Bapak Yusuf alon-alon ger penting kelakon os
penumpang kebibun jek sampai beda sing cecer terus penumpang kabeh nois opung nanggap reok nyeneng no putra putrune Bapak Yusuf Ridho kalian diswadi gendeng salajengipun mama kepingin turun nang dadane kepingin sun alus rambute masih yo kelendi carane kelakon turun nang dadane senangan rainan bengi ayo sing leren oli esonipi rangketen terus ketinggi kelakon ayo alon-alon ayo hati-hati baik tumpara oh foto yo tarik yo kepengin setelah rambuni cakera dugeti rasani kelakon dadi lan nyatani raina lan bengi sing leren sasarangan keluarga besar yang setia kawan original Bapak Jai awas tak selamat digoyang dong yo Yeah.
dadane kepengin seneng lambuni caketo dukran dirasani kelaka dadi lakatani auso os raino lan bengi ayo sing leren uli ejon mimpi gregene dutera ketiki kelaka samane rengipi mari ngetan lakok balik ulon tuas edan rakok lakon mama Lagu iku senatani Trukan tru yo ojo Juri kaya nyari kaku Janjine Tetelah minggu nyari kaku Tapi nyatane asing ana sun janji ora lali kok dik saiki ye aujo ye awas alon-alon ditarik mama ojo lali ger saiki terus monggo ditumpakno nggih putra putrine Bapak Yusuf Ridho nggih sesarengan ponak-ponakane ojo sampai wonten sing ketinggalan nggih terus penompak kebih nggih kalian disukani gending saklajengipun mama andeng-andeng dhuwure lambe tuas dipan
mandeg lambene putra lakok doble Joko Tole mama Jaga teli Joko Citi Aku sedih Tetesana yo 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 Awali potret kone yo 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 monggo ditumpakno nggih gantian alon-alon nggih boten usah rebutan penting wis numpak kabeh nggih ojo sampai wonten sing ndak numpak nggih kalian disukani gending salajengipun mama saking wonten pamundutan nggih saking Mbah Lasmono nggih ngersakake gending Mak Kualon niki yodrone mama yeah
lanjut digendong aduh Pak Katim Riko ini lelo lelo lalo iki yo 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 oh ya nggih terus monggo ditumpakno nggih saderengipun gending kita lanjut nggih niki wonten pamundutan nggih dikeken nimbali nggih keken munggah nggih sesarengan Bapak Yusuf Ridho nggih nggih menika Mama Ridho nggih khusus nyonya-nyonya niki nggih Mama Aprilia sesarengan Mama Alfariji nggih Mama Febi Mama Aldi nggih sesarengan Mama Koiro Mama Nisa Mama Rois kata niki nggih Mama Fiona Mama Mono sesarengan Mama Ala nggih Mama Dimas Mama Rara nggih Mama Naura sesarengan Mama Arsya Mama Lail Mama Ferdi sesarengan Mama Faiz kula aturi miyos teng pagelaran utawi munggah teng pentas nyawer utawi nyumping tar Mama Tunami sesarengan sak rencangan kalian disukani gendeng Mama nggih nopo niki nggih oh kersake gending surat kawitan nggih dados nggih semoga merasa dipanggil menika Mama Ridho nggih, Mama Aprilia, Mama Alfarisi nggih, Mama Febi, Mama Aldi nggih, Mama Koiro. Nggih, Mama Nisa, Mama Rois nggih, Mama Fiona, Mama Mona, Mama utawi Mama Ala nggih, Mama Dimas, Mama Rara, Mama Naura. Mama Arsya, Mama Lail, Mama Ferdi, Mama Faiz. Semoga surat kawitan iyo rasani ati yang terdekat iyo ison sing nyangka
Nggih, Ibu Yusuf Ridho nggih ngersake gending napa Mama ditakokno dhisik nggih. Niku kula tambahi sak gending Bu nggih mboten usah mudhun. Bapak tuan rumah Ibu Yusuf Ridho ngersake gending napa Mas Joko gerigis dados Nggih, monggo Bapak tuan rumah Mas Duplit ditumpakno reog. Ayo sesarengan Ibu Yusuf nggih anake dalan tengah nggih. Digoyang alon-alon ger. Yo dan gerigi Saya sui Aku hari ayo sing nyuwun disangoni. Nah, nggih. Terus penumpang oleh Ayo awas.
Yo Eman eman Dudi eman eman di eman Aduh aja kelangan cedesing bakal liat. Terima kasih. Terus monggo ditumpakna nggih Putra waya Bapak Yusuf Ridho nggih sesarengan ponak-ponakane aja sampai wonten sing ketinggalan nggih. Mama Bapak tuan rumah nggih Bapak Yusuf Ridho ngersake gending napa Mama? Oh Bu Celeng. Oh Bu Celeng dados. Sedia kawan digoyang. Ada artis multimedia. Berada audio sound. Oh Bu Celeng lurus menjeng eri boni. Aduh jiwa bana. Aduh jiwa bana. Elon jong mata murka bibir mira. Aduh ciradina. Aduh ciradina. Duda remaja rana. Rasana bulan roh kenala. Yo Mama Siti Lemas ya Bu. digoyang dong alon-alon. Sambut tak goyang niki lho Mas. Masih bersama setia kawan orisinal saking dusun Kali Pepe Bapak Jai. Yo Kita kaduro pergi bulan apa bulan leba-leba. Dunia bulan kalabanya pun hati garing isna. Bila kaduro pergi bulan
nggih obu celeng nggih gending ingkang katawis nggih gending salajengipun mama niki wonten pamundutan nggih saking Mamae Dimas nggih ngersake gending ngalinang Mama Resi nggih disungani gending lebu keterak angin nggih dados Malaysia digoyang dong alon-alon asik joget kalian fisik masih bersama setia kawan original saking dusun kali bebe Bapak Jai siang menikah
Dos pundi Mas Duplin nggih? Sampun numpak kabeh padha nggih. Niki Mbok Sukir nggih. Badhe omong nggih. Omong apa Mbok Sukir iki munggah pentas awan-awan. Nggih. Engko wedi ndak jam rene aku prei ndak dodol. Nggih. Warang saking abot nyang mamaku nami. Nggih. Mboten sombong Bu Sukir. Nggih. Duh, Mboten sombong Nanda, Bu Sukir Nanda. nggih Mbok Sukir. Angin seneng ngurmati hajate Yusatari sekeluarga. Nggih. Lagune apa? Apa iki? Nggih. Awit kontrak. Nggih. Pasar desa. Nggih, niki sami kali pamundutane saka Kawin kontrak. niki sami pamundutane saka Mamai Dimas Mama sesarengan Mbok Sukir nggih ngersake gending kawin kontrak dados. Mosok wis tuwek kate kawin Eh, kontrak. niki Nanda, niki kula Joko. Pundi? Mboten. Ontek. Ayo joget ae ndak apa-apa niki nih, ayo kawin kontrak ambek aku. Oke. Ambek Mbak Siti. Lah ana tengah gini joget. Ndak usah isin. Isin. Awas. Gini maju hati wis tuwek rek nyawer Mama Tunami mbek Mas Nanda. Aku ndak disawer Mas Joko. Ndak apa-apa sing penting. Iya. Duit entek marine golek maneh. Yo. Hei hei. Hormati hajate Yusatari sanget kanca dhewe. Ya dulure sampean yo. Hei hei. Akan hilang walau di negeri seberang cintaku hanyalah Mbok Sukir tersayang. Bang jangan kelewatan. Iya dek, makanya modun. Yo, bangga. Iya alon-alon Mbok Sukir. Wis umur 70 sing nyawer. Kadang sayang kan mergo janjine. Hei. Data kontrak loh dek, selawase. Joko ndak ada tak sanggup aku lho dhewe kan kono iku ndak dadi. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontrak. Hei, asik-asik, asik-asik. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk saya. Tenang kita, Mas Joko. Iya dek, salawase aku sayang sampean dek. Setelah jok keren-keren dadi wong wedok. Hei, ha ha, Curhat ge Mas. ya curhat dong. Duduk adindaku sayang. Nggih wonten napa to, Mas? Paras cantik
Sun Kali Bebe, Bapak Jai, Mas Nanda. Asik-asik. Ada barata loh mas. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Gelak sada kawi Ya Dik. Jam kapul kumandang Mbak Sukir. Siramu tangisan terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk saya. Sing numpak si akeh. Nggih, terus Dos pundi Mas Duplin nggih? Coba ditakokno dhisik nggih. Sing numpak wonten napa pun telas nggih. Terus monggo ditumpakno nggih khusus kemanten nggih. Kula tambahi sak gending nggih. Nggih niku tuan rumah ngersake gending napa mama niki ibuke nggih. Tamban ban. Tambal ban Tambal ban. dados. ya ibu yang kali joget monggo ayo artisnya ngadeg kabeh padha joget. Yo iya. Yo hey Iki iya Dik. tukang tambal ban Tukang tambal ban uripe asal jalan-jalan di pinggir jalan. golek mangan duit sing halal Sing halal to Dik. cukup kanggo sandang lan pangan. Ije Mas Joko Ya pancene kudu golek duit sing halal to Dik. Ya. Hei, sa. Ibu tahu gak Bu? Sawer-sawer. Ya sedih kerja bila terwangi. Ayo ke Bu. Nasib ope duit kantongan waya apes wetengku krasa kroncongan Yo. setia kawan Bapak buat Surajab. Maknya leket. Hei, awas. jedor Jedor, jedor, dor. mesti raja kita kok majedor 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 dor panjang mate
kudu golek duit sing halal. cukup kanggo sandang lan pangan. Yo, asik-asik, asik-asik. Monggo terus ditumpakno, nggih. Putranipun Bapak Yusuf, nggih. Sesarengan ponak-ponakane nggih aja sampe wonten sing ketinggalan. Tukang tambal ban Tukang tambal ban. rezekine untung-untungan. Iya, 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 iya. Duit kantongan Iya, Dik. wayah ambas wetengku krasa kroncongan. Hei, asik-asik. Masih bersama setia kawan, bekerja bareng bersama Barata Audio Sound System Jatikono. Ardis Dor. Doman pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Iya. Macet dor, macet dor, macet dor, dor kan pecah maneh. Isih-isuk rezekine tambah klopo. Owe tambah klopo. Owe, Tambah klopo. owe. Tambah klopo. Yo, asik-asik, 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 asik-asik. Yo. Nggih pun nggih. Dos pundi tasik kirang tuwuk napa boten nggih? Nek tasik kirang kula tambahi nggih. Nggih jenengan nanggap rek niki kan khusus nyeneng-nyenengno putra-putrine jenengan nggih. Terus nggih nggih monggo nggih sing nyuwun gantian ndak apa-apa nggih. Mas Ferry kon nyuwun nggih. Nah ngoten cek ana penggaweane nggih. Kalian disukani gending saklajengipun mama. Niku ibuke niku nggih ngersakake gending gulu pedhot dados. Nggih, monggo ibu-ibu munggah malih, joget malih nggih, monggo. Yo, Suatu yang diarani pasir, pasir satu gampang kiri ono ning pinggir. pinggir. Kudu ketemu awak lagi ngesin, beli bekas koyo melanan. Uwe kelopo arani kelupu, isi kari di para tati pitu. Saben dina ison sing bisa turu, kebeni kok ngomong masih kawan. Yo, asik-asik, asik-asik. Masih bersama setia kawan original, Kau sing numpak terus alon-alon, Mas Duplit. Sore penumpang, apa pajak panjen senagel. Kan penakan kebi, tretan kebi, penumpang kebi. Yo. Arek-arek kangen gedek campur sawi, sampe ngeri-ngeri iso dipilih. Iya iya. Ada sanjaran di pangan cendek, di biang orang mangan dulu iso medhot. Padha sawi enake ora pang-pang. Kelopo. Iki kaya tumpang riko. Kanggo riko. Apa sanjaran di pangan cendek. Iyo iyo. Kaya cendek-cendek iku. Oh, asik. Iya iya. Hai Mas Ferry, rada gede sing numpang alon-alon. Iya
asik-asik. Ayo pinggir kulon. Awas alon-alon dijogo. Sing becik. Awas ya nak. Oh ah eh. Nah, ini ibu yang kakek muda. Ayo. Alon-alon bu. Oh ah eh so. Iya iya. Yo. Ayo ajoget Dina, ajoget. Yo. Asik-asik, asik-asik, asik-asik. Iya Bu. Yo. Kiri iya iya yo Nggih, terus monggo ditumpakno nggih los lek kalire ki bapa jai nggih penumpak kebipun nggih jak sampai bedes sing cecer nggih kalian disukani gending sak lajengipun mama niki wonten pamundutan nggih saking bapak buat Suraja nggih nyuwun gending kabur kangenan mama niki yotrone oh ala popo Yusuf Ridho
Yo. Hey. E O E E O E E O E E O E. Hey ha hey ha hey ah. Yo. Awas. Le la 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 le. Yo yo yo. Isun lakoni. Yo yo yo. Le la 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 le. Hey ha hey ah. Yo. Monggo kuwasa. Ha hey ha hey. Ya iyo. Dina iki ladina muri Pun nggih amargi waktu sampun cukup nggih pagelaran Rek Setia Kawan ing siang menika sesarengan Barata Audio Sound System saking Dusun Jatigono kagunganipun Mas Dian nggih Ardis Production Multimedia Video Syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono panjenengan kula aturi mirsani kebiare Reok Setia Kawan ye ye ye. Mundur, ayo.
Celodonge bapak Jai nak untune bapak Jai sing paling cilik sing umur 3 tahun setengah ya bapake bapake
Lah kok kesirep sih? Dek remenjan. Aduh, sarwa barong dadi ngedeh. Dek Kang Jul. Terus aki apa nje? Terus. Yo. Ngombe dhisik ya. Ayo ki ana loro. Ben kuwoken ngono pisane, Yas. Ayo ditarik iyo. Hei, hei, oh, hei, maning, maning. Iya ngelak, ngelak ya. Ayo, hei, gorong-gorong kawin ngelak pindo. Ayo, awas, kayak ono maning. Ayo ngelak, ngelak. Ayo, aduh. Hehehe. Yo. Oh. Nyelo, nyelo. Ayo tarik, tarik, tarik. Oh, aduh, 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 nublek nak, apa nak, aduh, boyok wong tuwek loro nak, aduh, regeten aku, wong tuwek digocok-gocok nang arek cilik, aduh, lopot, lopot. Ayo, ayo, kayak alat-alat nih, ayo, ayo, ada orang si gede, ayo, hati apa, ayo, hati apa kue, lo, dorong ayah ini, lo,
Gebiare reok setia kawan pagelaran ingkang angka 1 nggih pagelaran sak lajengipun nggih yang lagi viral nggih